ิmulai kerja lur. Jan. Mulai kerja oke. Okay. Ini nyoting tak nggih besaran rong RT cukup. Rang. Udah stres guys, kuwi guys sing nyoting. Udah stres. Stres ning banyak duitnya guys. Cah kocok, kocok kowe. Gendung elek dhewe ya. Cangkemmu. Eh, kowe nang burine lepo dhewe anu, Jan. Kepingin diase. Boleh kerja lur. Boleh. Mau dateng jase jalur. Oh, apa paling